Wilujeng pepanggihan, Sutresna Budaya, pripun kabaripun? Mugi-mugi tansah sehat tanpa obat, seger tanpa dokter, lan lemu tanpa jamu. Nggih, ing kala dengan menika kula badhe maosaken crita cekak malih kanthi ira-iraan Empring Sampurna kaserat dening Sartono Kusumaningrat kapethik saking kulawarti Jaka Lodang nomor 17 setunggal Desember 2012. Monggo sugeng midhangetaken. Ing desa Ngepringan, negara Sonorejo, ana sawijining wong sing saben dinane dodolan empring. Empring kuwi mau didol kanthi cara didherake turut desa-desa, kanthi cara digeret ana ing keseran utawa gerobak cilik. Wong sing saben dinane dodolan empring kuwi aran Pak Harga. Entuk-entukane anggone nyukupi kebutuhan uripe Pak Harga sak keluarga. Saben-saben dodolan empring mesti ana wae empring sing digawa bali mulih dening Pak Harga. Bab iki mesti wae njalari Pak Harga gelo utawa keciwa merga ora kabeh empring sing ditawakake bisa payu. Yen saben dina ana sing turah, Pak Harga ora bisa kulak empring sing anyar, lempeng lan dawa. Awit empring-empring sing ora payu kuwi pancen empring-empring sing umume bengkong, ros-rosane cendhak, boleng lan sak piturute. Saben-saben empringe kok mesti turah to, Pak? Pitakone Bu Harga marang Pak Harga. Saben Pak Harga bali saka dodolan empring. Wah, pancen ora gampang dodolan empring. Mesti wae ana lho empringku sing padha dicacat. Endi sing bengkong, endi sing gulet, boleng, rose cendhak, kurang tuwa, lan sak panunggalane. Lah kabeh empring mesti ana cacate to, Pak? Lah iya, aku dhewe ya wis milih empring sing rumangsaku paling apik. Nanging pancen ya ora nate kepeneran, kok ana wae cacate. Mbok anggone kulaan empring ora mung sak enggon, Pak. Pindah nggone sapa ngono. Yen wingi kulaane ana nggone waru, sesuk pindah nggone dadap. Ngono sak teruse. Sapa ngerti ana papan liya bisa tinemu empring sing apik. Dadi dodolane mengkone bakal laris lan entuk-entukane bebaten bisa temonjo. Pak Harga mantuk-mantuk sajak sarujuk karo panemune bojone. Tak kira becik panemumu kuwi. Jeje dina Pak Harga kulaan ana papan siji. Papan sing dudu biasane dikulaki. Bareng wis rampung kulaan, dheweke banjur ngidherake dagangane kaya adate. Semono wae dodolane Pak Harga tetep isih padha dicacati dening sing tuku. Sidane dodolane ya ana sing turah. Jebul entek-entekane ya mung padha wae ngene kok, Bu. Kandhane Pak Harga marang bojone nalika bali saka dodolan. Yen ngono papan siji ya ora beda. Mbok coba pindah kulaan ana papan liyane meneh, Pak. Pak Harga nuruti apa sing dadi panemune bojone. Siji dina dheweke kulaan empring ana ing papan liya maneh. Kepara papan kuwi mau luwih adoh tinimbang papan-papan sadurunge.
pangajabe kulaan mau bakal bisa didol kanthi laris lan rega sing mbatheni. Ananging apa sing dadi pangajabe Pak Harga kuwi ora bisa kasil kaya sing dikarepake. Dodolane tetep wae dicacati lan saperangan ditampik dening sing ditawani. Wah, ora bisa kasil jare bune. Pak Harga wadul bojone karo setengah ngrundel. Aja gampang kentekan pangarep-arep, Pak. Sapa ngerti papan liyane meneh ana empreng sing tuwe luwih becik. Mula aja kendho anggone ngupati empreng sing becik. Wong kabeh mau bakal dienggo uripi anak putu. Ya sesuk tak cobani meneh. Nalika Pak Harga matik-matik goleki sapa sing kira-kira duwe dapuran empreng sing tuwe apik. Dilalah Pak Harga ketemu karo wong-wong sing saksuwene iki dikulaki dening dheweke. Arep kulaan empreng apa Pak Harga? Hooh. Lah kok ora kulaan ana nggonku wae? Empreng saka nggonmu akeh sing cacat. Ya aja dadi atimu yen aku kulaan papan liyane. Ora, aku kuwi ora apa-apa. Mung wae kabeh empreng mestine ya ana cacate to Pak Harga. Saka saking empreng mestine rak ya ana sing apik sempurna. Ora ana Pak Harga. Percaya karo aku. Ora ana empreng sing sampurna. Wah, yen aku durung bisa nemokake empreng sing sampurna, sing bisa didol kanthi laris, becik, aku rasah dodolan empreng. Pak Harga ora percaya to yen kabeh empreng ora ana sing sampurna. Ora. Ya wis, saiki ngene wae. Kabeh empreng ing dapuran sing tuwa ana kebonku kae. PN kabeh yen nyoto Pak Harga bisa nemokake siji wae empreng sing sampurna. Krungu apa sing diomongake dening wong sing duwe dapuran empreng sing ora liya jeneng Pak Waru kuwi. Pak Harga rumangsa kaget. Kaget dene Pak Waru wani nawakake emprenge tanpa perlu dibayar yen to bisa nemokake empreng sing sampurna ana dapurane empreng. Pak Harga rumangsa seneng jalaran dheweke pancen percaya menawa saka saking empreng sing tuwa ana dapurane mesti ana empreng sing tuwe sampurna, ora ketang mung siji utawa sak lonjor. Apa omonganmu kuwi kena tak cekel Pak Waru? Aja semelang, ananging ngene, yen sak mengkone kowe pancen ora bisa nemokake siji wae empreng sing sampurna. Totoanmu kanggo aku apa? Yen pancen aku ora bisa nemokake, duit kulaanku PN. Saka saking dapuran empreng mesti ana sing sampurna. Wong gunggunge empreng kuwi ewon jare. Saiki dibuktekake wae. Sapa sing kalah kudu ngakoni. Pak Harga lan Pak Waru banjur padha mlaku runtung-runtung. Kekarone tumuju kebone Pak Waru sing pancen amba lan isine mung kebak tanduran empreng. Ing kono Pak Harga banjur lumebu ana ing kebon. Dene Pak Waru nunggu ana sak njabane kebon. Pak Harga niling-nilingake pandelenge. Ngematake tanduran empreng sing tuwa ing kono. Sepisan Pak Harga meruhi ana empreng sing gedhe. Pak Harga seneng awit rumangsane empreng kuwi klebu empreng sing dianggep sempurna. Bareng dicaketi, jebul pucuke mlengkung. Sakliyane kuwi, rasa-rasane uga cendhek. Pak Harga ninggalake empreng kuwi. Dheweke lumaku meneh. Bareng pandelenge meruhi ana empreng sing rasa dawa. Sarta tuwuhe katon luwih lempeng tinimbang liyane. Pak Harga seneng atine. Empreng kuwi mau diparani. Bareng ditamatake, jebul empringe
durung patiya tuwa. Kurang becik yen kanggo gawe bangunan usuk, cagak utawa reng. Lakune Pak Hargo tansaya lumebu ing tengahing kebon empring. Semono wae Pak Hargo durung bisa nemokake empring sing dikarepake. Atine Pak Hargo tansaya kuwatir yen mengkone nganti kalah totoan karo Pak Waru. Jida ora cecekelan duwe temenan. Dumadakan Pak Hargo meruhi ana empring sing gedhe, rose dawa, lan katon wis tuwa. Kanthi ati seneng, Pak Hargo nyaketi wit empring sing dianggep sampurna mau. Bareng ditamatake kanthi permati. Atine Pak Hargo banjur lega. Pranyata wit empring kuwi pancen lempeng, ros-rosane dawa, ora boleng lan ya wis katon tuwa. Wit empring mau banjur ditegor dening Pak Hargo. Carang-carange dirempeli. Semono uga clumpringe diresiki. Bubar kuwi wit empring kuwi dilarak metu saka kebon kono. Pak Waru sing nunggu ana njaban kebon. Nalika meruhi Pak Hargo nglarak empring sing katon lempeng, atine rada kuwatir. Pak Waru wis ngraita menawa dheweke bakal kalah anggone totoan karo Pak Hargo. Yen nganti kalah temenan, dheweke bisa nandang tuna geden-gedenan. Dapuran empring sak kebon bisa entek ditapisake dening Pak Hargo. Kuwi ateges Pak Hargo bakal oleh bebaten sing gedhe banget. Piye Pak Waru? Saiki aku bisa nuduhake marang Pak Waru menawa pancen ana empring sing tuwa sampurna. Iki buktine. Pak Hargo nyelahake empring sing mentas dilarak saka kebon ana ngarepe Pak Waru. Mengko dhisik. Lah kok dadak nganggo tembung mengko dhisik? Iki wis cetha menawa aku sing menang. Wit empringmu sak kebon kuwi bakal dadi duwekku. Aja kesusu Pak Hargo. Aku tak namatake luwih dhisik empring sing kok gawa kuwi mau. Yen ora percaya, ya monggo ditamatake. Pak Waru banjur namatake empring kuwi mau. Bubar kuwi dheweke mesam-mesem. Isih karo mesem, Pak Waru ngawe marang Pak Hargo. Kepriye Pak Waru? Empring iki tetep ora sampurna. Arep lempeng, rase dawa, gedhe lan ya tuwa. Banjur cacate ana ngendi? Tetep iso ana cacate, delengen, blugute akeh. Sakliyane kuwi, meksa isih ana bolenge. Ora ketang ya mung siji loro. Pak Hargo mlengak, Pak Waru mesam-mesem. Banjur kepriye totoane awake dhewe iki? Nyatane empring iki sampurna tumrap donyaning wit empring. Kuwi rak panemumu. Ananging kasunyatane ora sampurna mung wit empring sing dianggep sampurna. Apike kepriye Pak Waru? Ya wis, saiki ngene wae. Gandeng aku mau wis kandha menawa ora ana empring sing sampurna. Lan nyatane pancen ora ana. Dene Pak Hargo kandha menawa ana empring sing sampurna, lan nyatane pancen ana empring sing ngemperi sampurna. Saikine awake apik-apikan wae. Apik-apikan kepiye maksudmu? Pak Hargo rasah notoi aku nganggo duit kulaan empring, lan aku uga ora notoi nganggo empringku sak kebon. Bubar kondo kaya ngono, Pak Waru ngulungake epek-epeke, ngajak salaman marang Pak Hargo. Pak Hargo nampa epek-epek Pak Waru karo mesem. Atine rumangsa lega. Semono uga Pak Waru. Dheweke uga rumangsa lega. Sak temene isine jagat raya iki becik anane. Dene bab cacate mesti ya ana-ana wae. Jalaran manungsa mono duweni watak tansah ora nrimo. Lah wong sing dianggep pinter
jujur, suci, becik bebudane wae, mesti yang duwe cacat. Embuh sing irunge rada pesek, uripe melarat, rambutnya semu abang, sindapen, panunen, kukulen, dedege kurang dhuwur, andeng-andengane lan sak piturute. Mengko yen dipetani meneh, mesti ya ketemu cacat liyane meneh. Embuh sing kulite rada busik, drijine blembeng, epek-epeke kasar, lan sak panunggalane. Kandhane Pak Waru karo jumangkah nglungani kebone empringe. Pak Harga mung mantuk-mantuk, cutel.